Soan ngabiyantara sawetawis tinimbalan keluarga Gung Pamengku kating sakalenggahan. Kepareng laju suka paris suka panglipur sawetawis. Katur sagung melenggah para tamu minangka para sepuh widya sepuh ingkang sampun satata lenggah kanthi sekeca kanthi mardikaning penggalih. Wonten wisma pahargyan Kang Darmamengku gati Bapak Kukuh Rahayu Ibu Sutarni ingkang mapan wonten ing Ladan Ledok Kenokorejo Polokarto Sukoharjo. Suka panglipur lumantar sedayu kreatif musik Sentul Kayongan Nogosari Boyolali Bapak Sigit Susilo tasih kewarang nganti sawanipun trivokalis sawange ngaturaken panglipur setunggal pokok sawiji Dik Ayu Eka Vivita ingkang bijil saking Ladan Sambi Boyo Lali Pangayun Sinusul Dik Ayu Leni ingkang saking Ladan Nogo Sari Boyo Lali ugi karegengaken bintang tamu saking Ladan Surakarta. Inah Allah status lho ya. PT. Jumeneng jinajaran trivokalis Mangayun ngaturaken salam pamuka mulih regenging swasana lumantar sedayu kreatif musik. Suka manglipur sampun kataraken lumantar pamatrining budaya Jawi kang anti luhur sedayu musik kreatif. Salam pamuka sawetawis mulih regenging swasana ing siang kalanggahan.